mungkin penampilan kita dari teman-teman Satria Gama Rogan. Please welcome, check this out.
Artinya nanti gereja dan band mulai bergerak.
Redu mawon mangawora wora dengarane kata ingkang bodho layu Oh
Alon-alon Mas Rizal. Ada Mas Adi Hirso. Ada Mas Riko Barong Sindi Barongga Indonesia. Akhirnya tumbang kabeh iki. Termasuk sing doma melu tumbang, wis sesuai harapan penonton kabeh. Aku akhirnya bisa tertawa lepas. Akhirnya Mas Faisal turun juga Mas Yo. Iya, wis pokoknya pentas pada siang hari ini sangat memuaskan banget. Sangat memuaskan. Iya, akhirnya Mas Faisal bopo, akhirnya Mas Boy jepat.
Iki sudah menjadi momen langka. Iya Mas Jo. Pokoknya ini raneng kene ya ora Pak Jo. Ora padahal Mas Faisal kayak rodo rapat oleh awake Mas Iya, Jo. nek Faisal wingi rada masuk angin rong Iya. dino. Kok tuh digojlok Mas yo. Ya ora apa-apa jenengane wong ulang tahun iki ngono kuwi. Iya. Iki mending ora cemplung kuwi blumbang. Ya Nggih wis. Pak Jo. Nggih. Iki para satria Kamarogane wis do tumbang satu persatu. Nggih. Iki wis dipun paringi rahapan maneka warna dupa menyan kembang jajan pasar sak kumplitipun. Nggih. Muga-muga iki para Simbah-simbah. simbah-simbah ingkang rawuh wonten mriki Nggih. saged maringono donga-donga kagem para putunipun Pak Jo. Nggih, paring ana kelancaran dhateng putra wayahipun khusus dhateng masyarakat dusun Kembang Kalih mriki Mas Jo. Iya. Heeh. Endi iki aloy? Aloy, oh iki aloy nang Ora ngambruk kowe. engko Mas Jo. Urung. Urung. Oh, aku ngerti rawani ngambruk len apa Pak Jo. Sajene mbus apa yang dipilih kuwi? Ora le kuwi. Apa? Untune bar dibehel. Waduh, bar teke ibendrat ya Mas Jo. Heeh. Saiki nek mingkem ini rada iup. Iup. Lambene rada manis iup ngono. Heeh. Ah, bukan ora wani dadi. Biasane dadi mangane janur kok. Heeh, kok ucul. Wong samane seliliden nangel dilangi Pak Jo. Iya. Ya menika babak Satria Kamarogan wis masuk di sesi dadi. Sesi cepat dadi, Oh, nggih. ini nanti banyak sekali campur sari yang pastinya tetap gayeng Pak Jo. Nggih kudu digayengke. Menemani sore hari ini Iya. yang sangat luar biasa tentu saja masih dalam rangka Merti Dusun. Seperti dusun bersih desa. Desa Jepeng Sari, Dusun Kembang 2, Salaman Magelang. Nggih. Rasel, Sel, Diki Rasel. cepat ora rasel. Ngambruk ya Pak. Ya wis. Ngomong-ngomong Pak Jo wingi, Pripun? pentas wingi pas dino Rebo ya akeh sing do tumbang. Iya mergo kepanasan. Saking panase. Si alhamdulillah dipun paringi tingkas menika Mas Yo. Iya iki dino iki akeh sing do tumbang. Iya. Neng tumbange ora semaput. Apa Mas Yo? Apa iki tumbange mergo do kelebon kodame dhewe-dhewe. Iya. Ana sing saka Barongan Bleduk, ana sing saka Barongan Santer, Nggih. ana sing saka Barongan SG Sawer Geni. Heeh. Nah, iki mau ana sing Kalungan Gordon barang kepiye kuwi? Mas Yo nek ora kesurupen anu to kuwi kibot to ya ora ono to iki. Oh ya ora ana kesurupan kibot iki kepiye? Iya. Lek dadi ngoleng-ngoleng kok. Repot Mas Yo ku. Iya. Iya dilanjut Pak Jo. Nggih. Mumpung cuacane wis rada sejuk, Nggih. rada kepenak gawe nonton iki karo dihibur sing sepuh-sepuh. Nggih. Iki mau lagune cah nom-noman ana ngamen 5. Oh sing gaul. Ana apa mau? Wah, nitip kangen ninggal Nitip. katresnan. Nindal Nah katresnan. iki dikei perahu layar iki ben supayane sing sepuh-sepuh melu do bisa ngrasakake bungah Pak Jo. Nggih, menikmati. Dipun paringi medley perahu layar. Sumangga dados. Bersama Presiden Terbanyak Indonesia, Jeng Shania.